Ya Delis. Mergo pakewo berarti. Ugi tan kantun ngadahi nasi. Juragane Dadung Jaya Mas Slamet Lenggawan Telebuk kepare monitor lumantar CSB Multimedia di live. Ayo Mas Slamet yang mrene dikayengke. Pantoro ratri mon eling manis nyati setiaku bisa duweni marang kang ya Sulastri monggo Bu.
pisan. Matur sembah nuwun. Siji Mas. Rohmane marai ngelu. Gandeng niki penyanyine nembe kantor penghormatan bakso dari Mas Marlin. Sembah nuwun Mas Marlin. Ugi Pak Digiman juragane bakso semoga tambah laris manis. Heeh. Mundur Duete karo gue. mundur Maju le man. mundur. Heeh. Lah lah. Piye iki kok pola? Apa? Cara Yo, Wahyu laras. Mas Dartoyo saking Jimingan Bandung. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasta aku kudu sabar sapa yo Sebaru Pak Jemji, Pak Demarmo, yin kamu sebentar bosi dagang kembang. Terus tuh deh sebaru Mas Gianto. Pak Dinopi sebandun kamu sebentar. Makasih Pak Dinopi. Wahyu laras. Nggih. Aja lali pawalingku Ayo. Dulu. Setya satuhu ateni kanthi Ngantarake urip sing siang udah jelas suasana sukses budaya ibu bapak. Ini kual monitor lumantar CSB Multimedia di warga negara saya keluarga geng Popo mari beda ibu tujuh menegak mengarah paduan kedawung telogo tirto sumber asrakin. Ya Mas Kus. Zikir. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu Oke, tani kantun kadang nasi Mas Painon Jati Tampar Zaman Bang Sragen Sebadur para penonton mau bagus Kaya
Jaranan, jaranan, jarane ditumpaki. Tahu nono Dulu yo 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 Wahyu laras. luar biasa. Nggih niki penabuh se Joko kabeh kok. Heeh. Nom-nom kabeh ngoten Mas. Nggih, jan elok. Sone yo ganteng niki Ganteng. gene Pak Lurah niku. Nggih, kagungane Pak Lurah. Amelia. Nggih, luar biasa. Aja lali pawaleku Tanggung kok. Ngisor piye berarti rek? Yo, Dek Puji, masuk. Pano. Neng
Ayo. Mulai santai itu kapan kali swanten berjenengan. Pak D mriki Pak D. Dari sana dimanfaatke CSB Multimedia di live streaming. Oke katang kasih Mas Demin. Sebanun kemana monitor. Dirut Makaryo, mugi sukses selalu. Amin. Sekar melati Man persiapan deh. wanti lagri digawa maruto tulus ing sajroning ati segera emo kenyop kasuwestya putih sekar putih kaya tresnane kulus suci sarta bekti lair batin mung kanggo sliramu karena jroning samudra mentara katon mutiara kalamun ing angkariksa padang rembulan kaya panjerina mengkono iku tresnaku sapa wae kang bisa ngritu tulus ing sajroning kamu lair batin mung kanggo sliramu wah Media audio sound system kopi murah biji. arome sekar melati wanci lagi digawa maruto tulus ing sajroning Monggo Mbah Kum, aturan mriki. segera emut kenyop kasuwestya putih sekar melati putih kaya wernane tresnaku tulus suci sarta lair batin mung kanggo sliramu kalamun ing angkariksa padang sumunar kaya panjerina mengkono iku tresnaku sapa wae ra bisa ngridu Apa iya? tenan lho Heeh. tulus ing sajroning kamu lair batin mung kanggo sliramu Aku ki biyen yo duwe lagu. Kok balak? Bolong aja.
Jan durung ketemu dhewe duka suri terima urung semene wae tenan apa ora heeh Wong tenan saiki ora tenan ora sarayu mangkat oh isih gak ya nanggon apa wae iki nek wis telingsingan. lah iya Menere ketemu dadi ora tem renggut nate kok ci jaman aku biyen iki ngono. Kencan karo dhek iki ya ngono. ngono Heeh. Aku metu ketan kono metu kulon ya bablas terus. bareng sentuh kebahagiaan nyatane jur loro atine nganti wegah pepisahan batine jujur tambah tenan apa yang tenan Mbak Maman wonten dalipun Bapak Marimin Ibu Tukiah. Bangga karo paduan dawuh Bogo Tirta Sumbelas Generasi Jawa Tengah Indonesia. Sinabiyung Amelia Multi Sensitif Ganmar Bapak Kilurah Ngadio CSB Multimedia di Mas Bagong. dipar ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo Dalah ngenteni kleru kok ya. jarene kok wis teko kono Kecepetan berarti. warna-warna pendawane najan durung ketemu dhewe Nak lo dijelaske Gode. duga-duga terima urung semene wae Piye-piye? Wah, suara mampu ya. Wah, jangan. Ah, ini fotoku kae. Iya, iya, iya. Fotoku. nganti wegah pepisahan batine jur tambah tresnane rasi dobar ya Mbak Ora lho. matur suwun Diajeng Lilis, diajeng Puji yo. Jemeneng Cahayu. Ngebok budaya keblat hubungan Purwodadi bersemi. Yo. Oh. La ya yo. Ayo. Duduk dindaku sayang. Aduh, sayang. Sing nolak raja eman. Ayo selamat. Suka teles kodanan sore. Hatiku grandes jero batin kowe.
kandaku sayang. Allah kandaku sayang saking kersane Gusti. Arem-arem isine tempe. Yen ra marem nanggapo dhewe. Nek gak marem dodol anggap dhewe. Sengara saka kulon tinulang bali mangola. Karang pandan tawang mangu. Kencet lobeng ika Ora jarak sayang. Rantas kang malang malang dibutuh. Aduh domamiku sayang. Aduh, papiku sayang. Ana sengrasa Wah luas. Ijil mirip. Mas Bo, juragan Pak Sogi, Pakde Kembang, Jenderal Jenderal. Kaya ngene rasane tempe, iwak urang dibumbu rawon. Kaya ngene dik larekasane, kaya wayang digawe lapon. Sore ngulon parane kalau ngandung telos kodanan. Suwe-suwe nganti parane yen ra kependuk nangis kedanan. Ayo yo yo. Bunder-bunder kembange suruh, kembang suruh abang-abangan. Gitar-gitar kepengin weruh, bareng weruh mong plerok-plerokan. Ora enak yen mangan sawo ngono rasane lagi. Kersane nandur nonton ayo, Bojo loro. nonton ayo Pradang Wahyu Waras, nonton ayo, nonton ayo, nonton ayo. Terus bosi bakso masaman. Wahyu laras iki. Wahyu Waras. Amelia Audison Sitem Bobo Kelurahan Nganjuk. Lah, Ya sudah desa.
kaya balelo tak edani malah katoning mata matur suwun Mbak Puji yo bapak kembar Sebesar maling ngaturaken wiwit sing siang wiwit sing laras wasana kadanggrasi Mas Demin ing tasih monitor saking Majalengka. Luar biasa, moga sukses Mas Demin. Wahyu Laras Amelia Audio Sound System Kandang Para Boboki Lurah Radio kaki barangan para kadang lala Dia zaman terjuang Jor kelingan anak lanang Yen tak
Hilya Audition Orang ilang gone padha lara sembah nuwun Pakde Kembar Wilujeng lengkap Digoyang bersama Wahyu Laras. Ayo yo. Monggo Mas Bayan. ning ngendi nggonmu goleki kok abote kepengin ketemu nadyan ado takaran mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalke aku ayo sumendal atiku loh tumetes ngelesi pipiku monggo Mas. pancen ora tresno mbok yo aja padha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal duweni Mas Bayan, penak-penak nang ngisor kok dadak munggah ki lho. Ayo, Mas Bayan ini senengane munggah. Puncak kok ra entuk iki piye to? Masih Kosek to Mas ajak-ajak ngono lho. Kayak ngene lelakonku dino kon dadak ketemu yen pancen nek dipisahke gawe gelo ati salawase yo
diobahnono lho Mas Bayan ki kok kalemeran. Koyok ngene lelakonku ketemu yen pancen dipisahke gawe gelo ati salah Sampun. matur sembah nuwun Mas Bayan. Wah, ayu lara. Matraken wilujeng sonten Sutresno Budaya Putih Paman. Matraken wilujeng miyarsakaken Sutresno Budaya Putih Paman. Lumantar CSB Multimedia di live streaming kata girasi Mas Bagong. Dilarang Wahyu Laras Amelia Fon Sistem ya Mas Gugur Bawa Bayan. Pikirku nalikane sepisan ketemu Rino wengi ra bisa turu ananemu kelingan Belum. Animas wong ayu Abi Ati iki ra bisa lali tresnaku ora bisa den selai Senengku awor wong ngisor kajang ki ngene lho. Apa-apa kuwi isine cinta, cinta dan cinta. Cinta dan cinta Oh, seterusnya. kandang iya. Mari awen nom. Yo. Oh, oh. Sedih hatiku yang bisa menjadi Lulu. Reno mengita impi-impi nanti kiamat bakal Amelia. Amelia Audison. Bobo Murah Kaki. Wahyu Ras. Kinawan wanita iku bawa mari nang Betulia. Lega karang paduan kedawung Tlogo Tirto Sumpasa Grasi. Omong Korbin Sukoti Jawa Tengah Indonesia. CSB Multimedia di live streaming Mas Bagong. sepisan ketemu Rino bisa turu Ilmu kelingan seliramu Bener,
gak bisa lupa. Wis suwe ora nganggo gong ki Mbak Yutar iki. Oh nggih. Kula nang nanggap. Kula nggih nembe Penak. sunatan iki kok. Nanggap Nanggap. Ora apa-apa sunat nenek wani. Wah, Ngalah ora yo Ora piye yo dhewe. Oh, berarti cek getun. cek getun. Gak wani kok yo. Ya Mbak Muji. Pengasane atiku yen bisa Lho. Rena lagi tak impi-impi nganti kiamat rakaman Yo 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 yo. Wahyu Laras. Yokat yuk, yokat yuk, yokat yuk, yokat yuk. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu. Apa isor? Biyen nate andung tresno Barengan. bebarengan ana Lho. harga amba. Aper saiki ada pamane aku tanah sangat tuantu leo dino bakal ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ora kudu duweni apa terasa jroning ati nanging kepiye kudu tak lakoni. Oh barang yo rasa duwene kok diketuni. Hai. Wilujeng sonten Bapak Suwi. Iki. Kok nembe ketinggal. Kok nembe ketinggal. Oh nggih, lah kula mau bar dolan mek jagung. Nggih, mang sekecak kiriyen, Mas. Panyuwun gumring sliramu. Yo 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 yo, Mas Bu, jogo boyone iki karo tekan Bandung. Ati iki Lho, angin wanci wangi. Dani siapa cak bagus yo. Salam kangen Wahyu Laras. Wahyu Laras memang untuk Anda. Wahyu Laras. Akhirnya masuk ya. Saben nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu. Ambiyen bebarengan hang gedung amba. Saiki ada papane aku tansah nganggo antun liadina bakal ketemu Pancen kudu tak akoni yen ta tresno ora kudu duweni.
iki Dani kok yo pinter mah tumpaki apane Apa Mas? Apa? boh mau aku lali yo lho Panyun kumring sliramu. lho Sebanun, terima kasih Pak Dikimin. Lanjut BPD Bobo. Nyempeng nih Mas. Yo. Ya, ayo. Selesai. Pak Derimen yo masuk yo. Pak Desupadio jumeneng yo. Gede. Aja mawon pun sore udah. Sebab gudang kamu cukup turun. Bandung ya Mbak, Mas Bandung. Pak D Marmo, Pak D Giono, minum saya tahu di Senegal. Lulu. Ya Mbak, bantu Mbak. Apa
Rama Wahyu Laras Gong buat Sumerjo Rasragen Soteng Mas. Spesial kagem kadang-kadang Karang Taruna Sugeng Sonten. Bose Lombok masuk biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo peteng dedet tanpa opor kang rinoso apa pancene wis beda ndek biyen apa saiki ning apa sliramu salin sloga ndek biyen tresno saiki dak sia wong ayu mbok aja bingung umpamong sak teman kajantro kaya wong kelangan petung delak-delek wekasane burung Pak Deswarno pun sayah napa dereng. Assalamualaikum. Nggih, Pak Deswarno mengke nyekar nggih. Mengke Nggih. dalu. Mas Gus, Dalam. nek gua Pak Deswar sampun ngendikan, Mas aku kok terakhir pokoknya tak nyanyi gede selendang sutra kuning pun ide. request. Oke. Siap. Tak suwun marang sliramu. Aja desek, aja Aja lali janji prasetyaku. Tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrengganing jiwaku sinareng para kadang-kadang wahyu laras makaya sinarengan kadang kinasih Mas Muda Sulomo biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo peteng dedet tanpa oper kang rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saiki ning apa sliramu salin sloga dek biyen tresno saiki dak sia wong ayu mbok aja bingung satemah kajantro kaya wong kelangan petung delak-delek wekasane burung spesial
spesial ugi kunjuk dumateng Mas Demin Nggih. ingkang derek Monitor. monitor Demin di saking luar kota antariksa, ya? heeh, Mas sopire. di Majalengka. Heeh, nggih Oh, di mugi-mugi Majalengka. selamat lancar rezekine. Adung-adung dan cepak jodohmu Mas Min. Nah, ngingu suwe-suwe nggo apa pas dadi gawan. Tak suwun marang sliramu. Aja lali janji prasetyamu. Tresnaku kang satuhu tetep tulus rengganing jiwa aku. Dulu kira-kira menuju kontur bawa marmo. Pangapunten, saya modal saya lagi malih. Dulu Mas Kasno Subhanduun dengan musik kontur. Mas Jatno Bosim bergurungnya. Dugi Pak dari Ben. Selendang sutra kuning jadi tombol.
balikan dari pulang Semarang acara menuju satu pecahan pinagi malagi wantulu popot pada terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duhur matur Bandung.